posisi ini lho, arep rono apa arep rono? Gane ngendi? Ya ora ngerti kok aku yo an. Ora salah bonak kok. Wis lah ayo iki piye to? Jok piye iki? Eletra, bocah edan. Pe malah di. Dipake iki piye iki? Wah, Jan, pati ucap itu kayak gitu, cocok, kopi lagi. Walah, Jan, untuk mati prosoro lagi. Aduh, jantungan lagi. Iki awak dek, ini ngeladang ini kiko. Kira-kira ketemu rondo rata yo. Niki kan rotol larang kan, ceklek kan niki. Duh, jalan ni koyong ini tak kicok. Aduh, aku kira tak. Wah, ni lupa. Wong gede wong ngomong kewetoan yang ini kuat rondo gawe apa seru aduh tulungi jangkrik gue ya ada gula iwa kok yang malah aduh iya toh supra bapak ini seneng ane ki malah aduh loro tenan iki loro ya loro padha wae lorone kaya nek bar disunat kan Sing arep ditawu apane nek kaya ngono kuwi. Sakjane ngerti barang ya malah ralek ndang kok perlune. Si wayahe wis sak sore lho. Loh. Durung. Jangan ndi? Durung anu ne. Hah? Durung kesurpe dalane. Oh, ayo kok ngepeke kedokan ngono kuwi ya golek diturut kowe. Saya ning banyune blang ndi? Ya tok. Walah. Yo. Hai. Endi? Iki. Kedoan kaya ngene iki ditawu. Iya, Tek. Ndak ana ing iwak, eh. Rubus. Rubus yo. Apa? Jadi bapakku nek ana perempus-perempus sing ngene iwak gedhe. Ana iwak gedhe iki nek kaline ya gedhe. Ledokan iki. Ono. Kok nek di anu tahu-tahu dhisik ngono. Ya, kok nek tahu ya. Oh, dirono-ke, rono-ke. Nang ndi? Dono. Nang sarene. Iki aku wong loro nggo ember tahu. Kon genahmu. Waduh. Jangan nyawang anu ora kebak ora iki. Wah, kok iki ana wae cok. Ngono kuwi. Aku wis ngomong ta bola bali. Nek ngono iki aku yo iki kok samaru nek kleru wong tanggane kene. Jenengane padha-padha kok. Oh, jenengane padha ta karo tanggamu kok kowe bengak-bengak nek aku dadi metu wong liya. Oh, dadi. Yo kenalan nek. Oh, yo. Ngerti. Ngat.
pangat. Oh, pangat. Ah. Oh, nek pangat ki wis beda nek yo. Beda. Nek Jawa kan ning tanggane kono kae. Oh, sak kecamatan ngene iki ming aku dhewe kok. Ki jenenge pangat ki. Oh, iya. Oh. Aku ya ora tak paham kok soalnya. Nang rewek iki. Ayo sing utuh. Nang biasa cecek to. Aku ya kesel lho. Anggite ra kesel pon awu ngene iki iki. Anu, kemas aku. Aku ban masak lu sambel, aku tak golek nggon sik yo. Ana endi? Aku tak guangan sithik tak ngomong iki. Ka wong e cilik kok megegeden dobolan iki ayam. To. Dirampung to engko. Nah, silame aku sing kurang rampungke meneh. Wah, ora engko aku mung jedelo. Nek awu gambar loro ngono lho. Wong wong. Lumayan kena haung ning ini kena nggih ngabuti bae wis kok ngene ora lek kok teko ngat rene ngak kose eh ketanggung iki iki kok ngat kok suara mbok iki ayo ngat cepat udah sarap pasat. Aku mau nih, itu yo. Ada lagi ni ni ni. Ini cantik lembok kau ni, ada lagi ni ni. Ini cantik lembok kau ni, ini. Lah nek bocah jenenge gak jane wong yang ngono kuwi. Lah kan bocah kae. Ajut nan, jane jan kok malah micek ning kono iki. Wah lah. Lesek ra kok iki bocah iki. Ah iki. Ah syukur kowe. Tangyo. Banjir. Jare. Ajak nawu kok malah tok tinggal turu. Kepiye lah karepe. Ya aduh kenyut. Ya sasa turung. Ya ukae mikir isang ngono rasa tasat kok. Aku yang nganti kesel to. Waduh. Ah, ajare pamite ngising kok. Gantian sinau kowe. Ora teles sing ngapusi. Cae delokan cae rasa tasat iki. Ya kowe ya tak siram wong aku nganti keselin aku kok. Waduh. Wis arep patah lho. Nganti koyo ngono. Ya kok malah tak tinggal turu. Aku lah yo nganti lempoh toh gigi. Atas. Oh, gandengan wis nawu. Aku tak gogoh. Dem. Adem. Asem sopor. Nganggo kok malah kok tinggal turu. Ndah, dinen tok iwak. Tok iwak kuwi aja dileh kono wae. Goleki tinggale opek iki. Ketoke. Tahu. Tak gogoh. Yo. Iya tak kene nawu iki. Iki piye to tenawu ki? Lah. Wah, wis bocah ki. Iki lenawu ono ke yo. Malah tok siram-siram ke balik ki lak yo nyiprati. Saking semangate. Wah, semadu-semadu. Aduh untuk iwak. Bar ndlondong. Iwak endi ki? Walah, opo ki? Wah. Oi. Iwak e.
mah buang sembrono. Wah. Kayak iwak koyo ngono kuwi. Kayak iwak iki. Jiko koyo ngono kae. Allah. Kae. Endi dadang kono. Dadang kono. Oh. Keren iwak iki kok. Ancok. Weh. Wong kuwi. Dikurani. Buang sampah sembarangan. Iki mung apa iki kedoan apa tempat buang sampah iki? Nang iwak ora ya. Aduh. Waduh. Iwak iki. Iki. Iki lho. Tuh. Aku iki kok apa iki? Ya. Iki cancut iki. Cawet ya. Cawet to ora barang iki. Kok ini. Nang kene iki yoan. Iso. Oh iki buang nang kene iki. Kita mau running iwak ini bagi pembuangan cawet dicaro nganu iki kok nang wadange ini yo. Ih. Aduh. Iki men rupa blang rae wong wedok iki. Ah, enek kucuk-kucuke gandul-gandul iki. Lah. Iki kotang meneh. Iwak e. Ana iwak e. Nang jero nganu. Ben cawet kok gendele iwak. Iki malah nang kotang barang iki. Apa kuwi kok? Gondetane ana telu. Ini telu iki. Apa lah kuwi? Gone sapa lah kuwi? Eneng to. Kotak bendole telu iki. Cek kumon pisan iki. Walah. Yo apa mlaki. Wes lek buang wae lah. Kaya ngono wae kok. Apa apa iki? Wis reneng lagi banget. Golek nggon iwak ya kok ora ning iwak. Hei. Butuh iki ora? Ya butuh kok. Oh ya, kene tak gene ngeruk ngono kuwi. Wah. Ora tak kuwi. Apa to? Ha gene doan kok apa? Oi, ngerti kok. Iki arep nyawake mblak dok dasmu. Banyu warge sayuran malah disat. Oh, ndak. Mati. Amit. Ayo.